Kodro Buddha Maeswaraspati mintuna Eka Dwi Tricatur Panca Sab-sabta hasta Astana Dasa Goro-goreng jagating pakliran saat namung rumati mijilira parapat punakawan kula Rasemargareng Petruk Semana kula Bagong ingkang samya gegojekan madyaning alun-alun madyaning ora-rombane manggone ning Tirta Kencana.
Kang Gareng Bagong. Wancine wis gara-gara. Wis gara-gara hooh iki wah. Ya. Nggo ngaso nggo istirahat. Hooh to, Gong? Heeh. Wancine gara-gara ki dienggo gayang-gayangan, dienggo seneng-seneng tur karo dienggo ngaso. Nggo ngaso sapa? Sing manjak. Kan mau ke turu ya kita. Wong omong-omongan kok mburiku kok. Wah ya wis kenae iki. Heeh. Ayo matur nuwun ki swanana ngendi? Ki swanana Kalurahan Gulurejo Kapanemon Ngendah Kulon Praga. Heeh. Mung kulone nggone awake dhewe ya, Truk ya. Heeh. Iki apa jenenge? Acarane Mangayu Bagya. Mbok Mangayu Baron. Aja Mangayu Bagya terus. Aja ngono ndak kowe ngono ndak dionoke kowe gong treke mulai cucu-cucu ngono. Saiki jugetan ati kok saiki. Ya ora. Ya matur sembah nuwun iki. Iki mau Mangayu Bagya apa, Truk? Mangayu Bagya ulang tahun ke 78 Kalurahan Gulurejo kene, Gong. Oh ngono. Ya. Tur mau ya nggon limbukanmu ya wis diaturke kabeh tur nggon limbukanmu ya gayenge ora jamak. Heeh. Ya matur sembah nuwun. Sampun dipun maringi kesempatan kagem kula latihan Bagong nang kene metro nang kene ya Truk ya. Iya. Ki yo awake dhewe diwenehi kesempatan ning kene Truk ya iki matur nuwun banget lah. Ngapa Truk? Ki ingkang
Engkang apa? Iki lho Gong sing apa jenenge truk kae aku ya lali ya. Ya sing bengi iki ya sik iki sing penontone ya iso akeh banget. Heeh apa iki? Iya. Wah, wis matur sembah nuwun sanget wah jan aku ya wis isin aku jane ditonton kene. Arep pisan kepiye wong ngedeb-debok kok to. Dadi ora ngerti, dadi wis wani tur wani ngono anane kok nek ngene iki. Ya iya. Karo nilai handphone. Karang saiki iki teknologi iki saya apa jenengane? Saya munggah-munggah terus ya, Truk ya. Heeh. Saiki saya canggih. Heeh, saiki apa-apa iki digawe nganggo AI. Aku nek lagi scroll sosmed ngono kae sok ana AI bayi joget kan sok kaget ya aku kuwi. Lah ana bayi isih bar brol lair ki difoto terus dilebokke nggon AI kuwi. Terus dinae lagu kuwi iso Velocity. Velocity ki apa, Gong? Velocity ki apa jenenge jogetan-jogetan jaman saiki ki jenenge Velocity. Sing kepiye sing ngene Velocity ki. Ngene iki terus nganggo ngene iki barang. Kok di slow motion. Kok ngerti nggon ngono-ngono sarang ya aku saiki wis duwe HP to, Truk. Wis duwe HP, teknologine ya saya. Mengko nek aku sing nganggo apa jenenge telepon genggam sing nek mencet nomor wis tak diubung-ubungke kae darane gaptek. Gaptek ki apa? Gaptek ki gagal teknologi. Gaptek ki gagap. Tek iki lotek enak banget kuwi jane. Ya wis saiki karo kuwi mau nilai handphonemu kuwi. Ditileki ana request meneh apa ora, Gong? Heeh, karo tak tilekane. Yah mene iki wayahe ngaso kuwi ya lagu-lagu sing marake kanca-kanca do seneng. Jane iki tembang apa wae anggere sing nyanyi Mbak Anting kuwi wis seneng. Heeh ta iya. Waduh terus. Ayo karang idolane para kanca-kanca iki. Si Gemoy kuwi. Si Gemoy. Ha iya kuwi. Ana sing ngarani si Gemoy. Ana sing ngarani Antil barang. Heeh. Wingi barang ki dalam perjalanan ning arep ning Malang ki ya. Kae sing ngedram kae waduh. Kok ya ning bis ki mesti til. Antil ngono kuwi. Aku arep ngomongke sing ngrebam ning ora wani. Ning bis ki ngopo wae iki tak omongke ning mengko nek sing anu lungoke ngopo ya men radi anu apa ya? Meradi padoni apa ya? Mengko nang omah paling padu. Ya ora, Gong. Heeh, karang. Ki sono pangundutan ya kuwi uler kambang pamundutan saka sapa? Saka Mas Reza Pundong iki mau WA aku ding aku tak njaluk uler kambang mengko aku sing joget ngono jarene. Ngono tenan apa, Gong? Heeh. Mbok tenan. Terus karo WA barane mengko nek iso ana lagu-lagu sing duet men aku iso melu duet ya, Ding. Oh iya, aku ya wis ado-ado disusul saka Pundong kono tekan kene ora di kowe mampundutane ora diaturke kok ndak anu gelo. Kok ndak malah aku digiling nang omahe. Tenan. Heeh, saiki apa jenenge? Minangkani sing anu sik.
uler kambang kuwi mau heeh nggo klasik sik sing nges ngono lho nek dirasake. Heeh, mengko terus sing rada gumyak mengko diaturke bar uler kambang. Lah ya. Uler kambang sapa sing wareng nyekar gong? Uler kambang. Uler kambang Buwatu. Sugeng apa jenenge? Ya bener. Selamat pagi. Iya apa to iki? Jam pira? Wis jam pira wis esuk berarti. Sugeng enjang, Bu. Sugeng enjang, Mas Dalang. Pun sehat? Alhamdulillah sampun. Kok iki aku ki anggere krungu swara gamelan ki sehat. Anggere krungu swara gamelan mbuh kuwi engko gendar, kendang, terus demong Mas Poes lan sak panunggalane iki marake sehat. Ya. Ditambahi suarane wong ngadang sego. Iki wah semangat tenan aku Iswan. Ya. Bu Ayu. Nggih. Uler kambang sih Bu Ayu. Siap. Aja nesu to Mbak Anting. Mas Dalang. Nggih. Niku enten sik nyuwun lagu. Nyuwun apa? Anu bapake. Pak niku lho sik joget Gubuk Asmara. Nggih. Mangke dipun pinangkani nggih. Oh, nggih Niki siap. wonten Siap. apa? Saweran 100.000. Oh, nggih. Lagune Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Oh, nggih, mengke dipun winangkani. Lah niki uler kambang monggo Bu Wahyu. Becik urip neng ngalam donya sae tetose jalali yuk mas kowe gotong royong nyambut gawe ro kancane ngecere balong rendaning kalopo kinclong ala kinclong kuayane murupmu biar mencorong ketun tejane romo ora butuh kae ora butuh kae butuhku le nyambut gawe ora butuh apa-apa butuhku sabar nerimo ora wurung ora kleru ora wurung ora kleru urip mong sedelo ya Yuk. Mas. Oh, iya. Kompak. Seru paling seru ki sing ngrebab. Bar entuk anu kae. Bali rene kok njuk sangu nganu. Munggah ki wis nyekeli bungkusan rokok ki lho. Lah. Entuk-entukan saka ngendi meneh ki?
Wis bareng gendam sapa meneh? Monggo, Wahyu. Wineng kuwa Allah. Tulet, wis kaya keyboard. Sayang tidak berjuang di bening maju maneman neman ora ben ora tawen ora ben ora tawen putuku imening kacek ora ben ora tawen putuku imening kacek. Sampun, Mbak Dana. Matur sembah nuwun Bu Wahyu. Sami-sami. Sing gerong kuwi ana sing anyar kok Pak Karno kok terus perangat-prengut kuwi sak jak urasane kok. Apa trimo sing anyar rusak Pak wisan Pak? Saiki Pak Karno apa cegetan nanti kuwi saiki ya ya. Ya ora, Gong. Saiki diteruske le minangkani pamundutan saka saking sinten mau? Mbah. Barjo. Saking Mbah Suryono. Mbah Suryono wis king Mbah Suryono mau nyuwun gubuk asmara nggih. Ingkang nyekar sinten, Mbah? Ingkang nyekar sinten Mas Katno napa? Mas Rizwan. Waduh, lah iki ada suara piring-piring gemlontreng ini. Sing marake semangat ki yo iki jane. Oh, ingkang nyekar Mbak Antin, Mbak. Sinten? Nyuwun Bu Pras. Bu Wahyu. Bu Wahyu, terus Nggih, ten mriki mawon to Pak Dalang. wah lho mboten ya, Mbah. Mbah Suryono pun Adi kiping. Nggih, kalih Bu Pras nggih. nggih, pun kalih Mbak Anting nggih mboten napa-napa kok. Kalih Mbak Anting napa mboten Bu Wahyu? Dalem? Kalih Mbak Anting mboten. Nggih, kalih Oh Mbak nggih, Anting. siap. Anting, Anting, anting. duk cedak. Sepenak wae. Ya, Bu Wahyu. Mbah Pras. Karo Mbak Anting. Yo. Anting. Anting ayo. Wis Bu Pras to? Ayo wong Kalih Bu telu. Pras to? Pol halah. Wong ya disediani dalan kok ya mosok anjlok saka nggon kono kuwi. Sekarang yo Nggih Pras suwe-suwe. energi kok ya Mbak Anting ki ya. Iya to. Dibawani napa mboten? Dibawani nama mboten Pak De?
Bawa no. Sik bawa anting. Mbak Ante kuwi menawarkan diri nggo bawa lho. Nyingkar nyingkur. Wah, Pak aku mau nyanyi ngono. Wiwitane nyingkar nyingkur. cengkoke iki. Lingsem yen kemutan. Wis entek suaraku. Apa? Liyane. Ha dijoki meneh entek. Lelah Ya kuwi ana sing menawarkan diri arep ngejoki. eling Mas Wan. Kon ngejoki Bimo kae Allah. lho. Ket mau kayane kae sing hasrat. Alah alah. Ya. Pahau. Lelampahan kangkang wuri. Ramadan nindak keboso. Ayo Bu Pras. Eh, Tenan kan bareng wong telu. Wei sapa? Wei Wiyagono. Ngongkon. Lah piye lho ngongkon-ngongkon dalange pengene Bu Pras kok. Kita kan hanya kemarin. Saya kan hanya sinden, mana tak dalang. Ndang. ndang. Oh maksudnya aku tuh. Ndang. Tresno tulus nadyan ning gubuk asma. Ya. Terus kan. Kula sampun. Wih, Aja ning kene wae kok. Lah aku dipeleter ning kene. Isih dikersake kok lunga. sing semangat. Kok kaya bubur to iki ambune? Tenan jebul. Bubur iki marake asam lambung ra to? Wah, terus dok muni marahi iki. Ora ya. Yen liwat sampun. Sampun, Mbah, sampun dipun Pun, Mbah. pinangkane. Piye iki diwaca. Matur nuwun, heeh. Yes, gubuk asmara wis dipinangkane saiki. Menyapa penonton sing ana sutup streaming isih akeh yoan, heeh, isih akeh sing memantau saka ora saka ngendi-endi sak donya ya Gong ya, heeh. Saka channel Dalang Sena. Ya, sing streaming isih akeh banget. Matur nuwun. Ya. Nembang meneh Gong, ah meneh ya. Semar metu kuwi isih meneh. Iya. Apa Gong, kowe Gong? Aku sing gayeng-gayeng meneh. Iya. Arep apa? Arep sing duet? Apa sing pelok apa slendro? Pelok.
Belok. Apa ya? Aku senenge ki sing nyekar iki mengko Mbak Ayu. Bajing loncat. Sing lanang keplok-keplok kok. Heeh. Keplok jare ora ono apa-apane. Ha iya. Kowe iki jenenge ngono kuwi apresiasi. Apresiasi kanggo garwane. Ha iya. Go wanita tercintanya, iya. Bayu? Nggih, dalem. Nggih. Bajing loncat ya, Mbak Ayu? Nggih. Dereng ngantuk? Nen, Dereng ngantuk to? dereng. Dereng bar Apa? untuk bubur. Heeh. Urung iki. Urung kok? Urung loro to? Urung tekan kene. Ora iki wis ana 3 iki ning kene. Lah iya. Oh ning mburi we. Oh, ning buruk ngono kok muni Tak urung. delekke. Tak gawa bali kok engko. Ora digawa bali. Heeh. Wah, sak piringe nek nggawa mulih. Tak gawa bali. Kermah kok ya. Ngerti kermah ora? Apa kuwi? Mikir omah. Lah omah kok dipikir? Lah omah kok dipikir? Ya ya mikir Mbok- sapa? Lah ya mbok kon mikir sing lanang. Wis ora tak pikir nek bojoe. Oh. Wis dibebaske berarti. Wis tak kon golek dhewe kok. Tenan, dibebaske engko nek tak ajak ngopo-ngopo ora nesu-nesu lho. Ora. Tegese ki golek pangan dhewe ngono Lho lho. lah iya tak ajak Golek bakmi apa? ngono lho maksudnya aku ki yoan ki. Sak dijak apa piye? Hah? Sak dijak apa piye? Ora. Tenane. Kono sing Nek lunga kae ngejak. jare pamite ning nggonmu kok. Eh? Nek lunga kae jare pamite ning nggonmu. Wah, ora. Nang nggon aku ki meng ono arul kae kok. Jare arep mulang gading ngono. Mulang apa? Mulang muruk apa piye aku? Mulang sarak. Mulang saruk wingi ning bis saru banget. Lho. Tenan kuwi. Ora arep tak cerita. Ora arep. Niki anu, langsung napa ngangge bawa? Agem bawa no enggak? Oh, ngangge bawa. Nggih. Ngadeg apa linggo? Ngadeg apa linggo, Mas? Ngadeg wae nggo. Pripun, Pak, Bu? Oh, ngadeg. ngadeg. Oh iya. Nggih, siap. Ya, tak ngadeg. Aduh. Sikile pun mari dereng. Seben. Sikile pun mari dereng, Mbak. Dalam? Sikile pun mari dereng. Ampun, alhamdulillah. Ampun. Dan kok perhatian toh karo aku? Aku ki perhatian kok. Ah, Apa ora diperhatikan to nek ning omah ki, Mbak? Lah justru sing nibake iki bojoku Oh, ayo. Apa sengaja apa? Ketoke ya? sengaja kuwi ketoke. Lah sing waras ki meng dene dhewe. Kok sing benjut kok meng aku tok. Ketok nek sengaja ki ketok. Dijarak po ya aku. Dijarak. Lah
Aku rak yo kacau ta. Gek malah nganu to, Mas. Pripun? Bar tiba ki malah penjalukane jan werna-werna Lah lho. penjalukane Oh, dilit-dilit ki njaluk, dilit-dilit njaluk rak Weh, lah, aku ta. tobat to. Gek mongko aku Lah terus nek sadurunge tiba? Heh? Nek sadurunge tiba? Ora Ora. Ora. Waduh. Yo aja ditibake ya. Gunung Galunggung Kapungkur. Niki mau bajang loncat panjenengane sinten? Banyumane ku lho. Oh jenengan. Janu. Mas Janu. Pak Janu. Nggih. Weh, lah kok elak. Aku arep dikeki. Dikeki apa? Gak irek. Dikeki masalah kuwi to. Aku wis duwe nek gur masalah. Gunung Semadang ketunjang Talaga Sekawayana. Jenengan ki masuk member baru ya Mas ya. Member baru nih. Iya nih. Iya. Heeh, kayak kancane Bimo Aris kayak ya. Heeh. Kayak member baru. Asam lambung member klub. Sok gawe grup Heeh. seniore mburiku iki seniore. Oke, mburimu ki senior. Sek ngrebak pendamping. Rembecik di tengah gua junjungan ulah pundung turi sungkur lan sungkan tedi teyang tarim burung rampung ya biasane piye nek wis tarim ngono ki biasane piye tarima raga wayana nganci nganci di negara Sunda. Bawane sampun. Monggo. Yuk. Ayo, mat-matan ki kayak kepiye?
ganti no. Elah, iki sing ngedram ki putrane Mas Heru. Eh, Nah, hebat. Lagu Bajeng Lencat sampun, nggih, Mas. ampun matur sembah Nggih, nuwun. matur nuwun. Wis, Gong. Heeh, wis. Wis jam 2:30. Lah iya. Kae turu kae yo bapake wis. Wah, wis ndodok ngono kae wis lungguh kaya ngene deprok. Ulak lemahe iso jemblong-jemblong kae. Iso nganti dekok. Ya wis kayak nganu Gong, ngatutke bapak. Nah, Dik, sebo kae. Ndoro Permadi kae ya wis rawuh. Lah iya. Ana sing kepengen seneng-seneng kae. Ayo seneng-seneng ki ana wektune dhewe, ana watese. Oh iya, Truk ya. Lah iya. Yo, sebaya Truk ya. Lah iya. Nderekke bapak, nderekke Ndoro Permadi. Ah, yo. Arep nganggo apa? Iki. Lah, manut aku gak arep nganggo apa? Ngin angin angitit milir.
Mulat mara Sang Harjuna punya kang kamanungsan kasrepanting kaing mungso Blagagag ugag sadulita mel-mel Ndara Permati ingkang raka Ndara Bratasena samenika saya sengkut anggenipun babati alas mertani dan ingkang kula ajeng-ajeng niku makarti ning Pandhawa limawit Pandhawa niku ngibarate ndok sak petarangan ugi kados dene driji lima nek megar merdika nek genggem santosa tegese manunggal dadi siji iya Kakang saektine aku ora mangu-mangu nanging aku nyawang ana mertani sing jembare semene iki kaya dudu sak lumrahing alas tak sawang saka Permana Jati kaya ana gegeter ingkang nanduki marang rasaning ciptaku Kakang Semar nyat langening kalangkiwan geglar pandamuncar tinon ler kakunang surem sorote tan padang kasuran pacaring purnaming kekono dasare mangsa katiga inggih den pancen nyata niku nanging niki mangke malah badhe wonten nugraha gedhe ingkang tumurun wonten mriki yen pancen Pandhawa duwe kabegjan gedhe sing dilambari gedhening prihatin lan talak brata menapa dene makarya ingkang nyata Gus iya Kakang Kang Mengkunayu enggal suwan ana ngersane Kanjeng Ibu Kunthi lan Kang Mas Wijakangka kang banjur sumusul Kang Mas Bratasena monggo den kula dherekaken
aku nampa wisi ing dewa yen to negara kajiman ya negara mertani wis bakal kamanungsan. Tegese kene bakal ana owah-owahan kahanan. Mertani sing katone wujude alas gumliwang-liwung nanging sejatine gumlaring negara mertani. Nanging aku Begawan Wilwu ya Begawan Anggara Parna rumangsa duwe jejibahan ngreksana marta iki. Kelingan pirang-pirang abad kepungkur aku iki maune ratu ing mertani. Jajuluk Prabu Anggara Parna nanging nalika semana merga saka pengamuking Karung Kala kang Bandada kelawan Bala Srewu ya Bathara Wisnu. Satemah bumi horeg aku banjur ngragut ngrungkepi marang putraku limo yakuwi Yudhistira, Dandun Wacana, Dananjaya lan Nekula Sedewa. Ewa semono aku malah banjur disotke dening pukulan Sang Hyang menang dadi wujuding naga. Parandena aku isih dikeparengake madhep pendhita mapan ana pertapan pring cendhane. Lan merga saka gentur tapaku kang maune aku wujud naga saka keparenging dewa, aku banjur bisa wujud kaya mangkene ya. Mertani bakal kababar utawa kamanungsan eling dawuh pangandikane pukulun padha nang nalika semono. Lamun aku ketemu satriya panengah Pandhawa ya kuwi kang pinangka dadi sarana babaring lelakon iki. Yo, yen ngono tak golekane satriya panengah Pandhawa. Durung suwe ngon klumaku bakal ngobati panengah Pandhawa. Kedata iki ora satriya bagus. Marokake kowe ngaku Den. Iki ana buta nanging sandangane sandangan Brahmana. Panjenengan menika sinten Raden? Wah, takon karo aku iki Begawan Wilwu ya Begawan Anggara Parna. Panjenengan menika sinten Raden? Ditepungake wae. Aku panengah Pandhawa Raden Arjuna Sendon. Panengah Pandhawa Raden Arjuna. Wah, lah dalah iki sing tak goleki.
ngaku yen to aku panengah Pandhawa Raden Arjuna. Kok banjur panjenengan Peremban lajeng nyembah kalian Arjuna? Inggih Raden, dipun pangen kemawon kula menika Begawan Anggara Warna. Kula menika ingkang kajibah ngrumat wana mertaning nggih wana marta menika Raden. Kaya mangkono Peremban. Gong. Butone kae. Jare sing ngrumat apa jenenge? Kene iki ngendi? Wana mertani wana marta. Heeh. Kok aku rada anu ya, curiga ya aku. Bagus saiki curiga terus. Lah saiki ngene to. Iki alas kaya ngene iki, gedene kaya ngene kok tunggoni buta. Kae buta-buta ngono kae buta-buta galak surahe lonjak-lonjak. Buta-buta kaya ngono kae nek sandangane kaya Brahmana ngono kae. Jenenge wis Begawan lho mau. Oh, Begawan. Oh, wah mulane iki dirungokke to, Truk. Ana wong ngomong-omongan iki dirungokke. Peremban. Ana wigati apa dene? Goleki marang aku Peremban. Nggih. Mekaten Raden. Kula menika nampi wisiking dewa yen to negara Kajiman inggih negara mertani wis bakal kamanungsan tegese sampun bakal tegese mriki enten bakal enten owah-owahan mertani ingkang katone wujude alas gung liwang-liwung sampun bakal kababar kamanungsan Raden. Sabanjure kepiye? Inggih. Sabanjure kula badhe maringaken wujudipun pusaka cacah 3. Nah, ngono kuwi lho duwe pusaka 3 cacahe. Ngampuh kok ketoke, Kang. Ha kono geluti kono, Truk. Wah, iki wis iki ora wayahe perang. Wae ngrungokke wong jagongan. Monggo Raden kula aturi nampi wujudipun pusaka tetiga menika. Inggih. Nami pusaka menika ingkang kaping 1 Jayeng Katon utawi Lisah Pranowo. Menika yen diusapke ing netra daya panguasane bisa weruh barang sing ora ketok kaya bangsane Kajiman. Banjur ingkang nomor 2 banjur nomor 2 yen kabalangake bisa balekake marang wujud bali marang wujud doing nguni. Inggih menika pun watu tempuru. Ingkang nomor 3 Yot Bayura menika saged kangge piandel Raden kula aturi nampi pusaka cacah 3 menika ya Peremban maragake wenehna pusaka 3 kuwi mau Peremban. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.